Lah kowe karep ora? Ya aku ya karep Ya tak tokke bengi iki. Neng kok ora penak ya? Ora urung disekeng. Ketok yen tuwek ya istilah sekeng. Iya. Pancen tuwek. Mau kamar mandi ya jeding. Witek ngono kamar mandi wis banyune mati, lampune mati. Terus piye? Ayo golek bolongane iki ngendi? Anu to Pak D, mau kae to sing nang kamar mandi ki jenengan to. Lah aku ki tak kira sapa batinku ana wong pipis kok dadak dicekeli po abot aku ngono. Ora cekel kuwi ngepaske. Bolongane digoleki angel kok. Peteng dedet. Oh Pak D to, Mas. Jebul memang kono ki lagi direnovasi. Oh ngono, dadi anu. Sing penting wis keluar lancar ya. Heeh, ya wis terus tak obat-abitke kuwi. Nadyan wadon sarata